Wilujeng dalu dari yang kergengaken swasana wonten ing udhangan dalu menika wonten dalipun Bos B Joko Mlarat. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha tanpa bondo donya Joko Mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglogewa mung sliramu tega palakrama sangenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe dadine sore jelem tresnamu mung abang-abang lambe sangenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe dadine sore jelem tresnamu mung abang-abang lambe wis kandha aku wong desa tanpa bondo donya Joko Mlarat wong tua ojat aku rekoso sampen wis mulya iki wis wancine kowe karo priya siji sing padha kirene ora nyono lan ora ngregewa yen sliramu tega palakrama sangenge kulon parane bengi rembulan ibu-ibu kang pengen tayo monggo kula aturi jumeneng tresnamu mung abang-abang lambe sangenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe dadine sore delem tresnamu mung abang-abang lambe
Masih bersama Gumuso Menaras Indonesia. Intan Jaya. Sedeknya. Masih bersama Gesta Production. Pepujan gobok yo eling lara lopo aku tansah nyanding katresnan ra bakal luntur najan ati kuremuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhahmu mung tansah nurut jebulane samudana aku kepelut manise tresna aja mung ngumbar lamesmu agawe lara atiku aja mung ngumbar tresna pungkasane andheh dawa lara ora bisa tak selai kabeh kudu sabar anglakoni najan mbok gawe kuciwa nganti saiki aku setresna Kusuma Laras Indonesia. Langsung dangdut wah dan gayang menggah niki. Menggah. Pak Pur kuwi enak ning kae. Weh, kanca krawitan kae. Niki alhamdulillah regengaken swasana wendel Bos B nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa